Bismillahirrahmanirrahim. Wa qur rabbi anzilni munzalam mubarakan wa anta khairul munzilin. Inna fi dzalika laayatin wa in kunna lamubtalin. Tsumma ansha'na min ba'dihim qarnan akharin. Wa qul lan ngucap sira Nuh inda nuzulika nalikane medune sira minal fulki saking prau. Nabi Nuh ketika medun saking perahu sause banjir bandange leren ken ndonga Rabbi anzilni. Rabbi do pangeran ingsun anzil kula aturi nempatno panjenengani ing ingsun munzalan ing panggonan. Bindom mil mim wa fathiza masdarun au ismu makanin utawa isim makan wa bi fathil mim wa kasriza manzilan makanan nuzul iku panggonan turun. Gusti kula tempatno munzalan ing panggonan utawa kelawan panggonan mubarokan kang den berkahi. Apa sing diberkahi dalikal inzalu apa mengkono-mengkono turune awil makano utawa panggonan dinggo turun. Wa anta te panjenengan khairul munzilin api-api zat sing maringi tempat. Wa anta te panjenengan khairul munzilin iku bagus-baguse zat sing nempatno mak ing perkara dikira kang disebut apa mah. Inna fi dzalika satamne iku tetep ing dalem mengkon-mengkono kabeh il mazkuri tegese kangkan sebut min amri nuhin saking peristiwa sing dialami Nabi Nuh. Wasafinati lan peristiwa prau wa ihlakil kufari lan ngrusak pira-pira wong kafir la ayatin. Yektene dadi pira-pira pertanda dalalaten tegese pira-pira pertanda ala kudratillahi taala ing atase kemampuane utawa kekuasaane Allah taala. Wa innan sedene kelakuan mukhaffafatun nasakilah wasmuha dhamiru syani wa in wa innahu iku kunna wa in sedene kelakuan utawa wa inna sya'na wa innal qissa iku ngene kunna te ana kita iku lamutalina tinidat sing uji kabeh mukhtabirina tegese sing uji kabeh kaum manuhin ing kaum Nabi Nuh bi irsalihi lan utus Nuh ilahi maring kaum bawa dilan nasihati ning nan nasihatine Nabi Nuh. Suman sakna mengko nuli nikulno ingsun to nimbulno ingsun to nglahirno ingsun mimba dim saking sause kaum Nabi Nuh Quran ing generasi. Quran ing generasi kaum tegese kaum akhirina kang liya kabeh. Hum te kaumun akhirun iku adun kaum Ad. Fa arsalna mengko ngutus ingsun fihim ing dalam kaum Ad. Rasulan ing rasul minhum saking kaum Ad piyambak. Rupane Hudan Nabi Hud. An aibian tegese yen to ubuduwah nyembah sira kabeh. Ani buduwah. Kenyembah Allah ing Allah malakum rana kedue sira kabeh min ilahin te pangeran wiruhu kang salian Allah. Kowe nganti mati nganti ning akhirat pangeran ki namung Allah. Afala tatakuna ana ta ora wedi sira kabeh iku bau ing siksane Allah. Fatuk minu namung kok iman sira kabeh. Wa qala lan komentar to ngucap sapa al mala'u sapa sekelompok ming kaumihi saking kaum Nabi Hud alladzina kafaru rupane kaum-kaum sing kafir. Ciri utama kafir niku disifati utawa wonten wawu tafsiriyah wa kadzabu. Lan padha ngorohna sapa alladzina kafaru biliqail akhirati ing pertemuan ana ing terjadine akhirat. Bil masiri tegese kelawan dadi ilaiha maring akhirat. Kelawan lumaku maksude wong sing ngingkari akan terjadine akhirat. Wa atrafnahum lan maringi nikmat ingsun hum ing alladzina kafaru. Maknane na'amnahum. Tegese maringi nikmat ingsun hum ing alladzina kafaru fil hayatid dunya ing dalam penguripan dunya. Mereka komentar mahada illa basyarun. Ora ana te Hud Nabi Hud iku illa basyarun kecuali ya manungsa mislukum kang persis kowe. Ya kulo mangan sapa Nabi Hud mimma sing perkara tak kuluna kang mangan sira kabeh min saking ma wa yashrabu lan ngombe sapa Nabi Hud mimma sing perkara tasyrabuna kang ngombe sira kabeh. Mangane padha. Wala in ata'tum lan nalikane taat sira kabeh wawahi la in ata'tum lamun taat sira kabeh basyaron ing manusa mislakum kang sepersis kowe fihi ku tetep ing dalam dawuh wala in ata'tum kosamun te ana kosam basyartun lan ana syarat dawal jawabu te jawab iku li awalihima kedue kawitane kosam lan syarat maksude kosam wa te jawabul kosam wis muhnin iku nyemugihna ta nyukupna an jawabisani sanging jawabe sing kedua. Innakum sak temene sira kabeh idzan nalikane ngono ida atok tumuhu nalikane no ati sira kabeh ing basar la khosiruna yaktine dadi tuna kabeh maghbununa tegese kowe dadi wong tuna. Aya itu kumonoton janjekna sapa Nabi Hud kum ing sira kabeh anakum sak temene sira kabeh idza mitum nalikane matek sira kabeh wa kuntum lan ana sira kabeh turoban dadi lemah
Wa idzoman lan dadi balung sing ngajur. Jare Nabi Hud anakum sak temene sira kabeh mukhrajuna iku bakal den bangkitno sira kabeh, dintakekno sira kabeh. Wa tadawu anakum mukhrajun khabaru innakum dadi khabare innakum maklula kang pertama. Wa innakum ta innakum asaniyatu sing kedua tak kidun naukiti laha maring innakum sing pertama. Lama tola sumangsane dianggap dawa apa al-faslu apa fasal, apa pemisah sangka critane. Hayhata atau banget ismu fi'lin uta hayhata isim fi'il madin kang mati. Bi makna masdarin kelan nganggo maknane masdar. Ba'uda. Ba'uda tegese adoh banget. Apa lima maring perkara tu aduna kang den ancam sira kabeh minal ikhraji sanging metu minal kuburi sanging kubur. Wala mutelam zaidatun zaidalil bayani krana bayan. Krana ngekeki tambahi penjelasan. In hiya ora ana te penguripan donya mal hayatu tegese ora ana te penguripan donya iku ila hayatun dunya kecuali ya mau urip ning donya iki. Namu tu mati kita wa nahyalan ya urip kita. Kita iku jek urip bi hayati abnaina sebab uripe anak-anak kita. Wa manahnu lan ora ana te kita bumabusina iku kelawan den tangekno sangka kubur. In huwa ora ana te rasul ai mar rasul tegese ora ana te rasul Hud lan kabeh illa rajulun. Iku kecuali wong lanang. Iftara kang gawe-gawe sapa rajul ala wahi ing atase Allah, kadiban ing kedustaan. Wa manahnu lan ora ana te kita lahu maring rajul bi mukminina kelan wong sing percaya kabeh, musaddiqina tegese sing percaya kabeh fil ba'si ing dalam masalah tangi sangka kubur ba'dal mauti sause mati. Kala dawuh sapa Nabi Hud, Rabbi do pangeran ingsun unsur kula aturi nulungi panjenengan ingsun bima kelan perkara. Kadzabu kang gorohna sapa kaum Nabi Hud ni ingsun. Kala dawuh sapa Allah taala amma qalilin saking tempo sing sithik minaz zamani saking zaman wa ma tema zaidatun zaidah la yusbihunna amma qalilil la yusbihunna iktine dadi sapa kaum Nabi Hud la yasirunna iktine dadi sapa kaum Nabi Hud nadimina halituna kabeh ala kufrihim ing atase kekafirane kaum wa takdzibim lan pendustaane kaum fa khodat mongko ngalap ing kaum sapa apa asihatu bengokane malaikat Jibril utawa bengokan azab sayhatul adzabi tegese bengokane adab. Lawal halaku te kerusakan iku kainatun tetep bil haqi kelan nyata. Fama tu mongko mati sapa kaum Nabi Hud. Faja'alna mongko gawe ingsun ing kaum Nabi Hud tak gawe khusaan ing tanduran sing kering. Wa wa te khusa iku nabatun iku tanduran ya bison kang kering. Soyarnahum. Tegese dadekno ingsun ing kaum Nabi Hud mislaus padane khusa fil yabasi ing dalem keringe wis kering berantakan. Fabuk dan mongko kelawan aduh banget minar rahmati saya rahmat lil qaumi kedhe kaum adzalimin kang zalim kabeh. Ail mukadzibina tegese kaum sing pendusta kabeh. Suman sakna mongko nuli nimbulno ingsun mimbatim sange sause generasine kaum Nabi Hud kurunan ing pira-pira generasi aqwaman tegese pira-pira generasi akhirina kang weneh kabeh utawa kang beda kabeh. Matas biku min ummatin ajalah. Matas biku ora bakal nyelip sapa min ummatin sapa generasi endi wae. Ora bakal nyelip, ora bakal mendahului ajalah ing titahe ajale umat, ing tulisane umat. Bi antamu ta gambar ento mati sapa umat qablahu sedurunge ajal. Wa mastakhiruna lan ora bakal mundur sapa umat anhu saking ajal. Umat diwae yo ora bakal mundur lan ora bakal maju sangka titah ajale. Dzukira den mudzakarna apa ad-dhamir dhamir ba'da ta'nisi sause muannasna dhamir. Riayatan krana ngreksa lil makna maring makna riayatan krana ngreksa lil makna maring makna summa arsalna rusulana tatra. Nggih kula terangno generasi nabi nggih kersane gampang. Nggih nabi pertama rasul niku Nuh. Nak mbok hitung nggih Adam. Nggih nak mbok hitung kabeh napa Adam. Tapi sing masyhur kula terangno urut nggih kersane nak manani Quran gampang hum Adamun terus Idrisu Nuhun Huduma Soleh wa Ibrahimu kullu mutabar. Ibrahim nomor 7. Berarti Adam, Adam, Idris, Nuh, Hud, Soleh. Sinten? Adam Soleh, Adam Idris Nuh Soleh wa Ibrahimu Lot nggih. Lot Ibrahim bareng. Dhisik pundi? Pokoke bareng. Nabi Lot niku nak ngundang Ibrahimu paman. Terus Ibnul Khol, napa wae paman keng ibuke Nabi Ibrahim. Pernah ponakan. Khol itu ponakan saking pinten? Ibu. Berarti Ibrahim nomor 6 nggih, utawi Lot nomor pinten? 6.
Adamun Idrisu Nuhun Huduma Saleh wa Ibrahimu kullum muttaba Lutun wa Ismailu Ishaqu kada Yaqubu Yusufu. Niki penting kula aturaken. Terus kesepakatan tiyang Nasrani bahkan orang Yahudi. Nabi Musa niku mbek Nabi Ibrahim senior Nabi sinten? Ibrahim. Tapi ngutek wis kadung kualik, wis kadung keliru. Wong Yahudi nak nganggep Nabi Musa itu segala-galane, nabi sentral, nabi induk. Mulane wong Yahudi niku uripe teng Madinah. Teng pundi? Madinah. Eling-eling. Tangganan mbek tiang-tiang Ansor. Iku wong Yahudi nak sumpah walladzi ikhtara Musa 'alal bariyah. Demi zat sing milih Musa ngalahno wong sak alam dunya. Wong Islam ora trimo. Walladzi ikhtara Muhammadan 'alal bariyah. Demi zat sing milih Muhammad ngalahno wong sak dunya. Akhire jotosan. Mulane ki aja gedeng wong Yahudi nemen-nemen. Kok awal ana jotosan perkara nabi ini wong Islam wong napa Yahudi. Barang jotos-jotosan niku hikmahe gedhe ini. Dia niku terus wong Kanjeng Nabi dawuhe ngeten, Nabi ku yo piye, pancen nabi ora kena diwarahi, sepoke nabi. Nabi malah ngandani sahabat Ansor ngeten, la tufaddiluni ala Musa. Kowe aja geman mulya-mulya anakku nganti ngalahno sinten Musa. Musa iku sampeyan nak kiamat. Bar gempa bumi besar iku Musa iku tak delok iku wis cekelan tiang aras. Dekne mbek gedak-gedek nyerbeti lemah sangka rambuté. Dadi Nabi Musa iku ngeten-ngeten mbuaki lemah saking rambuté. Wong tangi turu saking kubur. Terus dawuhe Nabi, aku iku ora roh. Ndekne lagi tangi, apa dhisik aku? Pokoke ketemu wis ngono iku lucu ta Nabi. Nabi ku nek wong Yahudi ku ya piye, ya mangkel, ya seneng, ya campur-campur. Akhire ana perdebatan. Perdebatan itu syaratnya jare Nabi iku engko nak debat sing ilmiah jare Kanjeng Nabi. Iya jare wong Yahudi. Kanjeng Nabi terus gawe cerita mulane. Ana alamillati Ibrahim. Kowe aja geman nyalano aku. Aku iku alamillati Ibrahim. Inna min naimid dunya sak temene iku setengah sange nikmate donya. Inna min naimid dunya sak temene iku setengah sange nikmate donya. Iku ngene yakfi ka cukup. Yakfi cukup ka ing sira. Apa al-Islamu Islam cukup nikmatan khalid dadi nikmat. Kira ning donya kepentok nikmat, kowe ditakdir Islam itu nikmat yang luar biasa. Artinya kalau kamu muslim berarti kita sudah punya nikmat yang luar biasa. Inna min naimid dunya yakfi kal Islamu napa nikmah. Fa inna a'dzamani amillahi mongko sak temene gedhe-gedhene pira-pira nikmate Allah taala lil abdi maring kawula. Fa inna a'dzamani amillahi taala lil abdi ku ikhraju. Iku oleh ngetokno iku ikhraju oleh ngetokno Allah. Allah ngetokno lagu maring al abdi minal adami saking warana kita sang ora ana. Isih ora ana wong jenenge Ruhin Mustafa terus dinikmatno ilal wujudi maring wujud. Umpama kowe ora digawe Allah kan ya ora iso nyekseni kekuasaane Allah. Baru kayak kita wujud iso nyekseni kekuasaane Allah. Mulane jare Sidina Ali, aku ora seneng mati cilik terus mlebu swarga, blas gak seneng. Tapi kan penak Sidina mlebu swarga. Mergo aku ora roh kebesaran kudrahe Allah Subhanahu wa taala. Mulane kowe masuk urip ngene wis mbok jelas mbok ora kowe syukur urip nganti tuwa. Berarti kowe kesuwen roh kudrahe Allah. Lah soal kesuwen nanggung utang takdir, paham ya? Iku napa? Takdir napa? Paling kan akakan utang akakan masalah ya nyekseni dhaif, nyekseni napa? Dhaif. Tapi nek iso jake akeh. Utang sing halal iku nak dhuwitmu 1 juta, utange 1 juta. Pokoke utang sing halal lu gak ngluwahi asetem. Yen aku pengen tak takok aku, utang sing halal utang sing gak ngluwahi aset. Iku cara agama. Nak wong utang kok ngluwahi aset itu jenenge mahjur alaih. Wis oleh di penjara gitu. Nah cara fikih wis oleh napa? Tapi aja terus mbok cancang ya ampun niku cara hukum fikih. Ora sampe cancang wis rawani metu dhewe. Wis bingung napa? Bingung. Jadi kowe nak kepentok nikmat ning donya lho Islam kurang apane? Iku wis cukup sebagai nikmat. Inna minna imidinya yakfi kal Islamu napa? Nikmat. Mergo nikmate Allah paling dhuwur yaiku kowe tau ora ana dadi wujud. Iki mau baru kae wujud senajan to kita kasus akeh, masalah akeh. Iku nyekseni kudrahe Allah Subhanahu
wa taala. Senajan to kowe dhewe mungkin ning donya rapati kebagian. Misalnya ana wong sugih didik miliatan, kowe dhuwitmu 5.000 delikno ning peci. Paling gak kowe ngerti, Gusti. Kok jenengan kuwasa tenan kok wonten tiyang gadah harta kuwat. Kondang tenan jenengan, sugih tenan. Kok ana wong jenengan paringi gadah harta kathah. Lah jenengan kula nggih mboten sentimen kok ngerti maslahate kula ra duwe dhuwit. Alhamdulillah. Kowe iku hebat kena ngono wali tenan. Tak daftar wali kena kelakuan ngono. Tapi aku gak yakin aku yang ngono. Malah tak kok pengiran gini, orang mlete iki. Kadang melarat aku mlete-mletene wong. Gusti, salah kula napa? Kok kula ora duwe dhuwit wong ya duwe dhuwit. Wong kok ora ora salah iku sombong. Iku sombong ta tawadhu. Macam melarat itu sombong kira karuan. Salah ya napa Gusti? Kula ngomong duwe dhuwit kok kula ora. Kira kok sombong ngono wong kok nganti ra roh. Salah nganti takok salah kula napa? Ya pirang-pirang kok goblok wong menungso kok ora duwe. Salah. Aja kok piye mbok gedhingi wong melarat, Nabi ku senengane wong melarat. Mbok senengi kurang ajar wong melarat kok mlete oh. Jegeman ya muni ngono iku. Salahnya apa Gusti saya kok jiran coba nganti kene wong kok ora roh apa? Salah. Sekali-kali yo koyo wali no, hikmah nopo Gusti jenengan kok nyoba kula ngene rada keren nah ngono kan rada keren. Hikmah nopo Gusti jenengan nyoba kula melarat iki jek rada keren. Ora salah nopo kula Gusti wong kok ora rawa. Astagfirullah. Jadi nikmat terbesar adalah kita dari ada menjadi wujud. Baru kayak wujud itu sonderekno bersaksi Allah Putra, Allah Pangeran, Allah macam-macam. Mulane dawe Sayyidina Ali ma'uhibbu an amuta tiflan summa adkhulul jannah. Aku ora seneng mati cilik terus mlebu napa swarga. Lima daya Ali karena berarti saya tidak lama nikmati sujud lan berjuang lillahi taala. Kaya kowe ini tua-tua kan lumayan kan ngebeng-ngebengi jamaah tafsir Jalalain kan lumayan. Salike mati cilik mlebu swarga kan ora tau ngaji. Jalalain, demen ngaji Jalalain di swarga papan atas. Gusti kula kan mlebu swarga ora tau ngaji Jalalain. Repal. Tapi nak ngaji Jalalain kan keren, sore ngono wa ala kulli syai'in qadir, wa bi kulli syai'in alim kan keren. Dulu takoki pengiran ke paham kan? Wah, pokoke artine jenengan hebat Gusti wae. Misale ra detail wis pokoke jawab globale ngono ae jawab globale. Quran kun rang nopo kin? Wong nerangno Gusti, sing apik dikongkon, sing elek ninggal pun. Contone apa? Oh, ora sak contoh ning karuan. Pokoke ngongkon apik. Kadang mau fikih yo kacau. Khotbah iku syarat saya termasuk bahasa Arab. Ora usah diterjemah ora apa-apa. Lah piye carane wong paham? Dari ulama-ulama fikih, wong wis paham nek ngongkon apik ninggal elek. Geneman kok sampeyan delok ning kitab-kitab fikih. Takon lagi misbah. Ki fikih ku kacau kadang. Khotbah iku cukup bahasa Arab. Senajan to mustamiin sing hadirin gak paham. Kenapa kok tetap sah? Mergo mereka tahu nek iku ngongkon apik ninggal. Wis nek contoh khotibe pahpoh ngomong apa ngono. Mamun khutbah ngamuk bahasa Arab kok ora paham malah bareng kesuwen amin. Khotibe ngamuk iku ora amin dong. Kecil kula gue lagi Jumatan gue guri. Khotibe agar kesuwen si guri-guri amin. Khotibe gak terima kamu iki ora ngamin. Mergo cek ngamuk iku jare. Ya Allah, ya Allah. Mangkel lah ngucek tek ngamuk jadi diamini. Lah iku kena apa kok cukup mergo wong wis tetep nyimpulno ngongkon apik. Ninggal napa? Elek. Contoh ora ora detail-detaile. Fa inna a'dzamani amillahi mongko sak temene gedhe-gedhene pira-pira nikmate Allah taala li abdi maring kawula iku ikhraju iku oleh ngetono Allah taala lagu maring al abdi minal adami sange ora ana ditakdir ilal wujudi maring wujud barokah kita wujud nderek alamu anna wa ala kulli syai'in qadir. Kados nabi sinten niku Uzair nggih falamma tabayyana lahu qala a'lamu anna wa ala kulli syai'in qadir. Au kalladzi marra ala qaryatin wa hiya khawiyatun ala urushiya qala anna yuhyi hadhihi Allahu ba'da
Oh dia saat terus itu akhirnya kesimpulannya biar falam mata bayyana lahu qala a'lamu annallaha ala kulli syai'in qadir. Angger dunya kowe wis urip iso tabayyun, iso urip, iso melek, asal mukmin mesti kesimpulannya piye? A'lamu annallaha ala kulli syai'in qadir. Mane kula suwun jenengan sing syukur wis utangmu akeh lah, bojo wani kowe lah. Anak ra nurut kowe lah, wis bayangno urip paling pahit, anak ra nurut, bojo wani, tangga ra seneng, wis santekno. Tetep kowe kudu sing seneng piye-piye baru kayak kowe urip ngerti kudrohe Allah, termasuk kudroh ngeblesno kowe tetep roh. Wis sebetane roh. Kudrohe Allah termasuk kudroh ngeblesno. Matur nuwun Gusti Mas kula ables kula ngertos nek niku kersane. Sementing kula kepengin nyamun krana sentimene jenengan. Ada hikmah yang tersembunyi. Sing ngomong dhewe ngono ae kok wali dhewe. Sesuk apa? Wali dhewe. Mergo di antara syarat wali iku wong iku ya tanazzalul amru bainahunna ita'alamu annallaha ala kulli syai'in qadir wa annallaha qad ahata bi kulli syai'in ilma. Allah gawe urusan ning dunya ora karu-karuan ngene iki ben kowe roh. Kadang wis profesor, doktor, pakar hukum ora dadi presiden. Anak gue wong trimo insinyur. Padahal dene profesor, doktor, ahli hukum. Anak wong sing anak gue trimo insinyur. Dang putu kiai ngaji mbek wong sing ora anake kiai. Mergo ora anake kiai alim, putu kiai ra alim ya ben urusanane pangeran. Aja terus kowe ku mau luhur. Nyatane anak kiai ora dadi kiai sing am dadi kiai. Kowe iku kersane pangeran malah buke alat ku mau luhur. Malah akeh kiai ra nasab tumbang yang ngono iku. Dadi kiai debutane kecangkem. Cangkeman. Ora akhire blesno pangeran. Jadi pangeran itu kepen contoh orang anak kiai lah iso dadi kiai. Lah keluarga kiai wis tawadhu den anak kiai lah kon ngaji dene wis ape. Malah dekne ku mau luhur. Iki aku ora anak kiai yo di murid anak kiai. Lah iya kiai debutan malah jungkel goblok. Yo ora usah ngono, wis pokoke bukti Allah kuwasa. Kadang anak pengusaha melarat, anak ibu rasu sugih. Kadang ana wong wayu untuk bojo elek. Ya Allah kuwasa ge tontonan wong ayu, kowe jaremu ganteng di bojo. Elek iku ya Allah kuwasa. Padha wae sekseni wae ora usah kecangkeman. Wa ya tanazzalul amru bena guna li ta'alamu kabeh urusan diulah-walik ben kira annallaha ala kulli syai'in qadir. Kaya kula takdir alim di murid ra jelas. Wis nyekseni ae kekuasaane Allah. Ora kok pepe wong alim kudu di murid jelas. Iso wae wong alim di murid ora jelas. Pancen Allah kuwasa, ora usah piye-piye, tenang wae nak kula. Kadang-kadang wong kiye ditakok kula. Jenengan hebat tenan. Umume wong alim dihormati ngene. Jenengan anak gue ketek cuek kowe tenan. Lho aku lagi wah kayak wong alim amatir ra muni. Makomku wis ra dihormati wong, cek ben dihormati wong. Kodene mau nggo rokok harus sing gawakno. Moro didi diderekno wong loro. Mari basane kena lalere muridé ra ikhlas. Padahal aku kena laler sing baro rugen. Angger takon baturi turu mesti turuse. Wes mesti parah tenan. Ya tapi aku sebagai wong alim ya siku kudrohe Allah, ngene iku kudrohe Allah. Ayo wis ini ta'lamu anna wa ala kulli syai'in qadir wa anna wa qad ahata bi kulli syai'in ilma. Wa ya pirsa nak dunya pengin iki yo. Sale bah tak dadi alim tapi kok muridé bulat. Ya ditulis ngene iki. Tapi bulete murid tetep apik. Bulete wong apik tapi ning ndi tetep ning rahmate pengen. Nek kula nak ndonga Gusti, ah bulete kawulane jenengan teng pundi? Dak ora mloya-mlayu ning rahmate pengiran. Ana wali nak ndonga ngene, kula seneng mbek wali sing jatep-jatep. Ya Allah, ha anana taqallabu fi rahmatika wa nikmatika. Kula niki kawulane jenengan, masa kula molak-malik bulet dak ngalor ya kena rahmate jenengan ngidul kena rahmate jenengan. Wah rahmate jenengan aku kudu ning lor aku kudu ning kidul. Kok kula ceblok ning dhewe nggih ceblok teng rahmate jenengan. Ya ana wali dablek bareng ndonga. Ya Allah, ha ana taqallabu fi rahmatika wa sa'ati fatika. Kalau seneng mbek wali-wali sing dablek, uripe iku penak. Dadi kula nu daftar wali sing niku mawon dadi. Dadi nyaman urip iku wis happy. Ora kok amen kena zaman akhir murid karo hae guru. Zaman akhir dunya wis rusak, masjid sepi, murid karo hae guru. Ya wis kedunya nas sing mbok omongi sapa. Nabi wis dawuh nek zaman akhir cirine ngene iku skenario Tuhan. Rumangsamu sapa sing gawe? Wong Nabi wis dawuh nek zaman akhir pengen ngene. Nek ora ngono malah aneh. Kok malah kowe nangisi. Omongnya skenario nang pangeran zaman akhir bulet kok malah mbok
Mestine kayak mak sedekah Rasulullah napa? Wah hebat nabi jenengan Gusti. Ngabarno nek zaman akhir bulet tenan. Alhamdulillah. Jadi ngabarno nek zaman akhir bulet jebule bulet. Alhamdulillah sedekah Rasulullah ya Allah. Pancen Rasul jenengan bener. Itu kelas tinggi namanya. Wa ikhrajuhu lan oleh ngetokno Allah taala ngetokno min dzulumatil kufri saking petenge kekafiran ila nuril islami maring nuri Islam. Jadi nikmat terbesar adalah kowe ra ono dadi ono lan kowe mestine mungkin fi dzulumatil kufri. Mungkin kowe dalam kegelapan kekafiran tapi be Allah diangkat diselametno ila nuril Islam maring cahaya napa? Islam. Wis ki sing syukur. Lan ra duwe dhuwit lan nak ngopi ya sing pah-poh. Wah keren. Kenapa kok keren? Sak aku ditegir Islam luar biasa. Wa inna minasyughli lan iku setengah saking kesibukan yakfi cukup kaing sira apa atau taat apane syughlan gawe kesibukan. Lah nek kowe misale gak PNS gak pegawai negeri terus gak sibuk, ya sibuk ngono mbek taat. Angger taat iku wis dadekno super kesibukan. Umpama ra pegawai negeri ra kerjane pabrik sampean rokokan kalau gitu lho aja ya sibukno mbek taat. Ngesai tafsir Jalalain tak kitab apa muni. Apa nih kan nasaibul ibad disai diwale disai tahu takoki pengiran kan kok amen nunak-nunuk ngesai lah mboten ngantor Gusti sibuk Gusti ambek taat to enggak swarga dhewe napa wa inna minasyughli yakfi qata'atu napa syughla mulane fataatu wa ta'ala mungko taat ning Allah taala iku azmul asghali api-api itu gede-gedene kesibukan. Mana kita tahu kok ya kerja apa kan? Sibuk apa? Taat. Taat apa kan? Nyabari keadaan. Oh itu ya taat kelas tinggi. Watawaso bil haqi, watawaso bis sabr. Kodang sabar itu disebut surat wal asri. Innal insana mesti lafi khusrin. Illal ladzina amanu wa amilus sholihat watawaso bil haqi. Jadi makome wis kelas tinggi. Jadi sibuk napa? Oh mulai saiki aja geman mending nganggur ya ora apa? Sibuk taat-taate apa nyabari keadaan. Fataatu wa ta'ala mengkoti wa ta'ala taat ning Allah taala iku a'zamul asghali iku gede-gedene sibuk. Jadi sibuk ora kok ngurusi demo tok iku ora nertibno demo tok. Sibuk terberat iku ya taat apa? Taat. Lah taat terberat itu nyabari keadaan. Wah tenan. Taat syukur itu gampang, wong di duit meni alhamdulillah gampang. Nyabari keadaan diamuk bojo dateng mompreng sabar. Oh hebat, you know? Oh hebat. Wa inna minal ibrati lan iku setengah saking gawe tembung. Ail idho tegese gawe tembung atau gawe mau idho, gawe nasihat. Yakfi cukup ka ing sira. Nak kowe kepengin tok teladan, idho itu teladan. Teladan sing iso diredaksekno kanggo wong liya. Napa wae teladan. Yakfi cukup kaing sira al mautu kematian cukup ibrotan apane dadi napa teladan. Nak kowe kepengin piye teladan itu ndelok mati, sing sugih yo mati, sing jabat yo mati, sing menang pilkada yo mati, sing kalah mati, sing kere yo mati. Kok nak mati sing sugih dipendem, sing melarat yo napa dipendem wis padha wae jare roken. Wong sugih pendem, wong melarat padha wae, tapi kowe ora usah kesusu dipendem. Padha-padha dipendem terus ke kesusu. Ya ora usah. Nah karena caranya gini, sampean tak warai la ala katardo. Jadi istrinya kula sukani mukadimah, saya tadi datang tuh, pokoknya kula wau mun sukani mukadimah. Kemungkinan ngaji di sini itu saya minta tambah berai, karena saya itu kalau tiap bulan, yang jelas sekarang kan ada berai mulut, poso, rezeki. Mungkin kalau minta 2 lagi, tapi entah saya nanti milih apa. Jelas nih ketemu sama sering pusing. Nomor 2, kalau tidak sering, tidak penting, gak usah sowan. Kalau kulo mau nangin sanggep mawon, kulo nak ning omah milik keluarga. Nama milik apa? Keluarga. Apalagi saya punya pondok ngajar di sarang. Santri kadang lucu, niat takzim kiai ini malah sowan. Sowan ganggu. Kau nak mantur ning, kulo sering teng pandangan teng Kragen. Gus badhe sowan jenengan, ana apa badhe taklet hukum ning kene ae. Agak sopan, ora sopan nang omah ganggu. Akhirnya mek ngadeg-ngadeg ning trotoar ngeten Gus, wonten masalah ngene tak jawab. Gak apa-apa, ora apa-apa, malah sowan malah apa-apa. Repot. Lho kula itu karena hidup dengan istri saya sama anak saya. Jadi yang ngurus anak saya sendiri.
Jarang ulang nyuruh dalam jarang. Ya, memang saya punya standar pakai kitab-kitab kados hikam. Saya ini merasa hidup di dunia itu sendiri. Saya tak warai lah Allah kalau kotar. Imam yang ngarang hikam itu punya resep supaya kamu seneng terus. Liyakil lama tafrahu bihi, mesti yakil lama tahzanu bihi. Usahakan sedikit sekali apa yang bikin kamu seneng, maka akan sedikit sekali yang bikin kamu susah. Jadi misalnya kulo nih, jadi kiai misalnya cari wong, kulo kiai wong alim, jelas nak ngalimnya ngalim, nak kiai rapati ya, nak ngalimnya jelas, nak kiai rapati ya, nah kan kiai tapi orang ngalim. Nah kulo nak darah wong alim malah meliyo jelas. Nak kiai rapati ya, kulo rapati nurut, tapi aturan masyarakat rapati nopo. Nah sampean kiai tapi orang nopo ngalim. Ya betul. Ndak ini memang bedanya jauh. Ya mungkin lebih kiai sampean di mana. Cara derdek-derdek dongo meyakinkan sampean. Tapi cara artine dongo piye paham kulo. Lha boten iki nyata, sampe rasa tersinggung napa barang-barang napa? Nyata. Nah, kula sering ditakoki kiai-kiai masalah. Resepnya apa jenenge? Kok jenengan ra tau susah dal kita ra tau wiridan ra tau mohe sisip. Resepnya ilmu itu gini kata hikam. Ulama yang kayak hikam tuh pernah ngarang kitab tuh saking syukurnya entah saking angkuhnya terserah ngomentari. Kamu harus yakin bahwa di sisa hidup Anda itu tidak akan maksiat lagi. Sehingga kalau kamu ditakdir maksiat, anggap saja akhiru maksiatin kudirat alika. Anggap itu yang terakhir. Siapa yang menganggap mukhal bahwa dia tidak akan dosa sampai mati, berarti menganggap Tuhan itu lemah. Karena cara berpikir kita kan bayangkan hidup itu 40 tahun lagi. Misalnya saya sekarang buat 40, bayang urip kadang 4 tahun meneh. Sampean misalnya umur selawe, bayang selawe tahun meneh. Sehingga menganggap dalam durasi selawe tahun kok orang maksiat kan mukhal. Apalagi sampai sudah tahu maksiat itu bakatem paham. Ya maksiat ya kelas-kelasan, nak ABG pacaran. Nak wong iso omah yo nakal, nak sing setengah soleh ya berbau proposal ya sesuai kontaknya dhewe-dhewe. Itu kan urusan masing-masing. ya itu kan urusan masing. Wae wakisabu ala wong ngene ora ana sing ro wae wakisabu ala. Rombongan wali songo, mbok kangen wali songo, mbok golek selisih wawahu napa alam. Sing roh pangeran piyam. Mbok kangen wali, mbok golek selisih margin. Niku pokoke wawahu napa ya itu kan urusan jenengan mbek pangeran tuh, bukan urusan kula. Tapi tetap saya sebagai ulama mengingatkan niat itu ditoto. Begini, ulama dulu tuh ngitung hidup itu hanya 2 menit 2 detik, sehingga dia ya gampang saja. Kayak imam, kayak kanjeng Nabi itu, ya Rasulullah kenapa tidak menyediakan makan untuk besok? Loh saya itu tidak yakin kalau hidup saya sampai besok. Ya sudah begitu cara, ya sudah tenang saja. Kalau sampean kan bayangkan hidup 4 tahun lagi, 5 tahun lagi, sehingga arah mangan di wedi tenan. Padahal bolak-balik zaman cilik arah mangan tetap wedi. Jadi cara berpikir Nabi itu begitu. Begitu juga cara pikir sahabat, cara pikir ulama-ulama yang waras itu begitu. Lu saya itu pernah melarat di Jogja, zaman pertama merantau. Itu kalau santai saya bilang, Gus kok tidak punya beras, tapi apa yakin nak sesuk urip Pak? Kowe buta mangan sesuk, anak sesuk ijek napa? Cara berpikir ulama itu begitu. Sehingga melihat maksiat juga gitu. Alhamdulillah aku ijek urip 1 detik, 2 detik, 2 menit. Sehingga hidup. Dan itu sudah cukup untuk lafadzkan la ilaha illallah. Makanya kata yang ngarang hikam, betapa murahnya Allah. Surga itu hanya bisa dibeli dengan 2 menit. Karena surga itu senilai la ilaha illallah. Miftahul jannah la ilaha illallah. Itu cukup 1 menit. Berarti surga itu regane mau 1 menit. Dan karena dia nganggap hidup itu 1 menit ke depan la ilaha illallah, ya sudah. Dia ngitungnya hidup itu per menit. Kalau sampean kan enggak per 10 tahun, per 20 tahun. Sehingga kriminal betul, cara pandang sampean itu kriminal betul. Sehingga bayang kudu di duwe, kudu di bojo, nak kiai kudu di pengaruh. Lah kalau saya enggak. Saya meskipun tidak sehebat itu, tapi mewarisi keilmuan mereka. Jadi misalnya saya jadi ulama, itu bayang dong, di santri mau sitok. Islam pokoknya ke Ahmadiyah ya gitu saja. Ya pokoknya ya sudah gitu. Orang bayang lo santri sing kelambinan takwa khusyuk salam template demen gelo, demen apa? Lo tanyakan santri-santri saya itu mungkin belum pernah nyuruh istri saya bikin kopi. Bisa dihitung. Karena saya itu sederhana saja. Misalnya saya pergi dari Jogja, ini yang nyata salam. Bayang lo bojo gue semaca, gawe no kopi, buka no lawang malah kecewa.
Seperti umumnya orang kan gitu. Semerantau ada bang bojoku nyuambut, digekno kopi, digodhogno banyu hangat teman, bareng teko bojone wangep kukur-kukur. Karena tarifnya dia ideal, maka mudah kecewa kalau itu tidak terjadi. Nak kula mboten, sembayang napa Yogya pokoke bojoku cek uta Islam. Nak salat di madhep wulan ya sudah gitu saja. Pakai standar-standar yang minimalis. Saya dari rumah bangun sampai ngaji ya, pokoknya melek terus ya sudah nak sholat madhep napa. Mulane sudah gitu saja. Andai kan saya pakai standar maksimal, maka akan mudah kecewa. Rasulullah juga begitu. Rasulullah itu ngadepi Sayyidah Aisyah, itu ya begitu ngadepi Hasan Husain. Sehingga tidak ada cerita Nabi mudah kecewa betul. Karena Nabi bayangkan anak istrinya itu ya minimalis sekali, urusan dunia loh maksudnya minimalis sekali. Misalnya Nabi pagi-pagi tanya, ya Aisyah apa ada sarapan? Tidak ya Rasulullah, ya idzan asumu, kalau itu saya puasa. Kalau sampean usul-usul orang digekno kopi wong wedok opo, itu kan repot. Muni-muni itibak sunnah Rasul tapi tidak pernah sampean mendekati sunnah napa Rasul. Sehingga ya tenang saja Nabi. Saya tuh alhamdulillah bisa niru dalam gitu-gitu tuh bisa. Makanya ini kiai muda paling enjoy. Banyak kiai-kiai yang sepuh itu kalau urusan gitu konsultasi masa. Gus saya apa kain. Ini kalau sampai era dekarep. Juga saya tidak pernah bayangkan apa tanggaku seneng aku atau orang ngaji aku kecewa itu tidak pernah bayangkan. Sampai bukan makhluk, tidak penting. Kecewa itu tidak penting. Saya itu orang alim, ngerti ini warido kamat lubi, ora waridokum. Yang tak gulai ridane pengiran, antara ridane sing ngaji, ridane konsumen. Itu apa makhluk tidak penting. Itu harus dilatih. Harus apa? Sehingga orang itu kalau biasa sholat, maksudnya biasa takluk be Allah, mesti la Allah katardo, mesti gampang puas. Karena dia iktifak ngalap cukup be Allah Subhanahu wa ta'ala. Saya sebagai manusia juga sering ditangisi istri. Misalnya saya sering ke Jogja sendirian. Nah ninggalan nopo, ninggalan ibu milih pengiran. Misalnya mati ninggalan ya paling aku mau ngapes nih suara. Paling uang nangis gue kegiatan. Bukan apa. Ingin saya bahwa konstitusi ulama itu masih iktimat Allah. Kalau kita kan enggak. Cara berpikir kita ngaji itu ideal sing ono podium, sing ngaji kelambinan takwa kabeh, ketunan kaji kabeh, ndiluk kabeh. Kita akan pakai standar-standar yang dengan asumsi kita. Padahal Nabi di zaman sugeng al iman hahuna wa yusiru ila qalbihi sadrihi salah. Iman itu urusan hati. Komitmen sampean be Allah Subhanahu wa taala. Nah ini resepnya. Makanya kata hikam liyaqillah ma tafrahu bi. Mesti yakinlah ma tahzanu bi. Sedikitlah kamu gembira dengan satu hal, nanti akan sedikit kamu yang kecewa. Artinya misalnya kados kula sebagai ulama seneng kula nu kok ijek iman, ya nggak kayak orang awam. Ya sudah gitu. Jadi misalnya suatu saat kula jatuh, yang ngaji saya gak seneng jadi kupeding. Wong sing seneng kula bubar kabeh. Kula ora susah, miskola darah bener. Gus saiki jenengan ora sing seneng. Ya tenang saja. Sing ora seneng ya makhluk ora jelas. Dan status mereka tetap layaduru walayang. Ini harus dilatih. Sehingga Nabi itu ya meskipun beliau itu perang, sahabatnya meninggal, ya tenang saja. Nabi cara berpikir yang meninggal mereka mati syahid, yang masih hidup dianggap berpotensi melakukan kebaikan. Sama tak warai resep-resep dari Rasulullah SAW. Saya ini sebetulnya memaksa, menjelaskan ini maksa, karena saya inginnya jadi ulama yang kayak umumnya orang, tidak ideal amat. Tapi kan saya ditakdir ilmunya itu ideal, jadi terpaksa saya jelaskan. Tapi kalau perilaku saya tidak akan ideal. Soalnya ngawur saake mari gufuri pengiran nganggur bolak-balik cerita. Ada seorang wali, karena dia wali itu doa di multazam, ya Allah saya ini minta satu hal. Karena dia wali maka tidak minta uang, tidak minta jabatan, minta engkau takdir saya tidak pernah maksiat. Itu kan bagus sekali, minta doa ditakdir gak maksiat kan ada. Dari pengiran malah jawab fa'ena ada ukufran. Karena tahu maksiat malah sifat ghafurku tak ada kok endi. Gamane pangeran kan sifat ghafurku rak nganggur. Malah tidak ada orang selain Nabi kecuali ditakdir tahu maksiat. Dan sifat ghafure pangeran efektif. Paham apa? Lah nek sampean kan ghafure mbok nggo kabeh. Dadi karek sadidul iqab. Karena maksiate sampean sering. Jadi sifat ghafure wis berlaku aktif. Saya karek nunggu sifat sadidul iqab. Paham ya? Itu beda dengan wali-wali. Sifat sadidul iqab mau aktif, mereka tidak punya dosa. Malah pangeran bingung dah kok sifat ghafure. Apa ada kok ghafur atau
dosa. Didakoki sadidil kok gak tau maksiat. Dadi pangeran malah sing bingung. Nak kowe ora tau maksiat Ghafur kok tak dakoki. Kok ora tau maksiat wong iku ora tau apa? Didakoki sadidil kok gak mungkin atau maksiat. Lah pangeran ape dakok Ghafur kan syaratnya dosa sik. Sampeyan kan walian. Ghafure wis dientekno. Keseringan kepake, paham ya? Karek nopo? Karek sadidil kok. Ya itu memang standar Tuhan. Semua Quran itu kalau nyeritakan gitu. Nabi ibadi anni anal ghafurur rahim. Kaulaku ceritani aku ghafurur rahim. Tapi yo ceritani wa anna adabi wal adabul alim. Nabi ibadi anni anal ghafurur rahim wa anna adabi wal adabul alim. Kalau Nabi Ibrahim, Nabi Muhammad inna rabbaka lasariul iqab. Pangeran cepat nyiksane. Tapi wa innahu laghafurur rahim. Jadi dua sifat ini pasti aktif. Dan tentu ulama itu senang sifat ghafur itu ya meskipun aktif, tapi mereka tidak pernah ngambil fasilitas sifat nopo. Kalau baleni malih. Sehingga kayak Sayyidina Umar radhiyallahu anhu ketika beliau pertama jadi khalifah, ini cerita di kitab Hayati Sahabat. Pertama dia jadi khalifah, orang mengira dia akan ngomong hal-hal yang besar, visi besar tentang negara, visi besar tentang izzatil Islam wal muslim. Tapi ketika Umar pertama pidato begini, ayuhal muslimun ayuhan nas, ana, dari kata Sayyidina Umar, ana hulamun min bani Makhzum, akulu min kholati. Saya ini pemuda dari Bani Makhzum. Kecil saya bisa makan karena bulik-bulik saya punya kebun kurma yang kalau saya memanen diopahi beberapa biji, dan itu menjadi kuti wahayati, menjadi saya bisa hidup. Terus wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Orang itu penasaran semua. Orang jadi khalifah pertama dibenem jadi amirul mukminin, pidatonya ngenang masa kecilnya ra kelar mangan, kelare mangan mergo buruh bulike, paham ya? Ngondoh kurma terus dikai tamarotin, beberapa kurma sing dadekno iso, dan itu saya pakai sampai ketemu Allah Subhanahu wa taala. Saya pakai misalnya sekarang saya mulya, misalnya kalau dibilang mulya ya ana sing nyucup, ana sing husnudzon, ana sing hormat, macam-macam sawangane. Itu bodoh sekali kalau saya menikmati itu, bodoh sekali. Paling banter nikmati dicucup, dihormati itu apa? Tapi kalau nikmatnya bisa makan saat itu tuh nyawa. SBY jadi presiden prestasi, Gus Dur jadi presiden prestasi, tapi umpama presiden tetap mangan. Prestasi tertinggi adalah bisa makan selisat dirumki gojogonyo. Makanya Umar mengingatkan, sebetulnya nikmat tertinggi saya itu tidak saat saya jadi khalifah, saat itu kok aku iso mangan, cara gak aku mati. Paham ya? Jadi itu luar biasa. Kita ini kan menjadi angkuh karena ngitung nikmat itu yang besar-besar, punya prestasi, punya. Kalau saya enggak ngitung nikmat itu kelar mangan gak mati, kan gampang. Sehingga saya tidak mudah kecewa karena tarifnya minimalis, gak gampang apa? Jadi misalnya kalau kapan-kapan kok berhubung, Gus ini ki Tuhan rasanya jangan ngeten-ngeten. Oh makhluk itu ya gak apa-apa. Kalau di status kiai kan seakan-akan ngomongnya sakral, seakan-akan mandi. Tapi nak tak status, oh makhluk itu ngomong-ngomong ya sudah kan. Menjadi kan distatuskan sebagai apa? Makhluk. Tentu makhluk statusnya la yadurru wala yanfa. Di sini ini penting. Orang-orang ahli tauhid tentu tidak punya kesusahan. Innalladzina qalu rabbuna wa tsummas taqamu. Itu mesti tidak ada kesusahan sama sekali. Misalnya ulama-ulama dulu mau mati, ya tenang saja. Mati kedua itu mati paling menantang ya, menyenangkan sekali. Karena mati yang seru itu mati zaman Al-Adam. Misalnya saya kelahiran tahun 70. Tahun 40-50 kan belum ada saya. Itu mati yang sejati karena Al-Adam. Kenapa? Al-Adam tidak ada. Mati yang nanti itu mati yang petualangan, karena saya mati setelah menyaksikan kekuasaan Allah, setelah husnudzon sama Allah, sehingga mati yang menuruti kerinduan akan ketemu sang kekasih. Makanya Jalaluddin Ar-Rumi ketika mau meninggal dan orang-orang muridnya nangis, dia marah-marah. Hei murid-muridku, betapa bodohnya engkau. Saat kayak ini yang saya tunggu, saya sudah menyesal berpisah sampai Allah dat cinta seneng. Aku kecewa waktu makhluk-makhluk koyo kowe. Saiki wis wayahe aku goleki kholik zat sing tak senengi malah mbok tangi. Cek bodone kowe. Saat-saat sing tenteni malah mbok tangis. Betapa aku lamanya menunggu kematian ini. Mergo hidup itu keterpisahanku mbek Allah, kemen ketemu kowe. Malane Jalaluddin Rumilah yang mengistilahkan mati itu malam pengantin. Makanya fal'an awanu sirok minkum wa awan wisol habibi.
Ini saat yang indah karena ketemu dengan berpisah dari makhluk-makhluk yang tidak penting menuju sama Habibi kekasihku. Jadi dia misalkan mati itu malam pengantin. Semenjak istilah itu populer sehingga di Jawa anak ngipi jadi nganten takwilane mati. Itu filosofi sufi ya, filosofi apa? Lah niku tenan. Begitu juga sahabat-sahabat dulu. Bilal mau meninggal, anaknya udah nangis. Bilal lagu ya. Ditanya sama anaknya, kenapa anak-anak kamu nangis? Dan jenengan badhe kapundhut. Aku malah seneng nang mati. Hudan nalqal akhibah Muhammadan wa hizbah. Aku nak urip ketemune mbek kowe terus. Malah nak mati ketemu Nabi Muhammad. Hudan nalqal akhibah Muhammadan wa hizbah. Nah, dengan cara pandang begitu maka hidup itu enjoy saja. Ya saya sebenarnya keberatan pakai kelas ini, keberatan karena saya harus ngulang sampean-sampean itu. Ya makanya potensi kayak saya tentu mengurangi jadwal ketemu. Makanya saya mohon kalau tidak penting itu jangan sumpah. Anggap saja itu bagian dari hormat saya. Ya minimal sampai misalnya di dua saya ketahui gue jajan pentolan enam lah apa mau gue suwan bareng malah repot. Gue ganggu uang anak keleleran pak. Nah misalnya sampean kepen takok hukum, uang nak rapi pinter hukumnya takokane ya ringan, takok kiai tanggam paling bisa. Karena pertanyaan yang ringan tentu ya ringan-ringan saja kan. Gak perlu kiai kali ber. Sampean ra usah GR. Kalau pertanyaannya angel Gus gak ono sing iso jawab. Wong nak ra alim tahke, iku pertanyaane ya ora patimu tuh. Iku wis kangelan ngoten. Ini mboten ngenyek tapi padha enak. Padha napa? Makanya kalau latih. Jadi hikam sendiri itu ada manhaj, ada metode. Kalau orang supaya tardo, liyakil lama tafrohubi, yakil lama tahzanu. Anak saya itu kalau habis main pulang, itu saya seneng nyepol. Istri saya pernah jangan. Gus, anak mulai seneng ya. Dek biro-biro, anakku gemulai nih ngomah. Misalnya terus biye. Saya terus anakku lo main mulai itu seneng. Biro-biro anakku mulai nih ngomah. Dipanggil anak saya bapak itu senengnya boleh. Biro-biro ada saya manggil bapak. Jadi saya pakai standar minimalis kan. Saya tidak pernah pakai tarif. Dia anak yang ideal dihormati orang. Sampai pak anakku sujud nih pangeran, ngerti pentingnya mau tasbih. Makanya anak saya tak namakan tasbih semua. Itu ya sudah senang. Saya tidak pernah bayangkan anak saya jadi kayak besar dihormati cuma. Mari gampang kecil. Ya, sekolah kan Sayyidina Umar. Saya pemuda dari Bani Mahzum. Yang kecilnya bisa makan karena buruh bulikku. Akal tuh tamarot itu. Wah itu saya baca tuh nangis betul. Betapa hebatnya Sayyidina Umar. Mengingatkan ulang bahwa nikmat tertinggi itu ya makan karena makan kaitannya nyawa. Orang jadi bupati enggak jadi bupati tetap makan. Jadi kalau ngantin saya tarifnya minimalis sekali. Oh, kalau orang sudah makan gitu lah Allah kata tertentu mudah sekali. Tapi kalau sampai tarifnya itu harus di mobil kudu sangune akeh. Mosok gue mobil gak sangu akeh. Barang gue sangu akeh kudu gue penderek. Mosok kere lunga juga kok tanpa penderek. Nang penderek maju. Mosok ora kena dikeloni ya malah repot. Akhirnya gue wong ayu. Harus selingkuh diujari sing we itu perkara meneh. Wong ruwet nuruti tahapan-tahapan duniawi makanya resep kalau ingin itu kon sholat, maksudnya sholat itu dihayati secara tauhid ya, dihayati secara tauhid. Misalnya inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Itu akan pasti Allah katar, pasti mudah melihat alam ini ridho. Ini satu sekelumit ya, di resep orang ulama yang saya meniru beberapa di kitab Hayati Sahabat, di kitab Hikam, dan meniru terutama semuanya sanad dari Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Makanya suatu saat Nabi itu kagum. Abdullah bin Mas'ud itu jalan dan dikawal oleh beberapa malaikat. Terus Nabi itu heran. Ya kenapa itu selalu mengawal kamu? Kata Abdullah bin Mas'ud, ya Rasulullah, inilah akhtu khutwatan illa wa azunnu alla akhtu wa ukhra. Wa ma aqaltu luqmatan illa wa azunnu alla alqamu ukhra. Saya itu tidak melangkah kecuali saya tidak pernah yakin apa betul saya bisa melangkah lagi. Jadi perlangkahnya itu dia iktimat Allah. Dan saya tidak pernah mengunyah satu kunyahan kecuali saya tidak yakin apa betul saya bisa mengunyah lagi. Setiap kunyahnya tetap semuanya berada Bismillah. Semua itu atas nama pertolongan atas kata Rasulullah. Orang kakak andikan saya ada nabi terakhir itu jadi nabi. Jadi kemana? Makanya dulu nabi itu sering ngendikan, andikan orang-orang kayak gitu itu ada nubuah, tentu mereka
mereka punya derajat napa? Nubuwah. Jadi tidak jadi nabi tapi punya derajat napa? Nubuwah. Lah orang yang cara berpikir gitu tentu tidak khawatir apa yang hilang dari dirinya karena dia berkontrak dengan Tuhan hanya per menit per detik. Jika mempunyai resep al-mu'min yusiru sana Allah ayakuna li nafsi dzakiron. Seorang mukmin yang sejati tentu kontraknya dengan Allah Subhanahu wa taala dan dia tidak pernah ingat dirinya sendiri. Kayak sampean pas umat tapiil, Allahu Akbar, Allah Maha Besar, subhanallah. Selalu ana wong ngrasani termasuk lali utange barang iku. Tapi yang jelas kan menjadi enjoy dengan dirinya sendiri. Paham ya? Menjadi enjoy dengan dirinya karena dia tidak sering punya kontrak dengan makhluk. Nah ini maksudnya Allah apa? Janganlah Allah kata kamu pandang. Apa nak sholat terus kabul kajar? Apa nak sholat terus untuk duit ya bar. Karena cara pikir iso aja nak duit ya. Dan ini resep ya. Dan resep ini dari ulama-ulama yang istinad ila Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Karena kalau Nabi itu memang cara pandang. Aisyah itu pernah ditanya, ya Aisyah, saya ini ingin makan. Apa daging yang dari sahabat ini masih? Wah ya Rasulullah sudah habis karena tak kasihkan tetangga. Itu Nabi tidak marah-marah malah bilang, kamu benar Aisyah. Biru yang kamu kasihkan tuh yang masih. Kau nak daging dipangan dewe kadang nuruti nafsu. Nak dikekno wong sudah kau nuruti perintah pengen. Jadi Kanjeng Nabi beneran Aisyah dagingnya ijek. Mung kula nanti yang malah ijek. Sing mbok sudah kau malah sing ijek. Cara berpikir Nabi itu begitu. Tapi tahu-tahu disederhanakan sunnah Nabi serbanan. Lah itu kan ya memang itu bagian dari sunnah Nabi. Tapi sunnah seharga 10.000. Paham ya? Ya monggo mawon sampean sunnah Nabi serbanan gitu. Tapi itu sunnah yang bisa dibeli dengan murah. Hakikatnya sunnah Nabi itu rata-rata bentuknya perilaku. Napa? Sampeyan delok dawuh Aisyah tengene tiba berjanji. Kana khuluquhul Qur'an wa shimatuhul ghufran yansahu lil insan wa yafsahu fil ihsan wa ya'fu 'anil dzambi idza kana fi haqqihi wa sababi. Kana khuluquhul Qur'an. Nabi ku akhlak dasare wis kaya Quran plek. Urusane akhlak. Wasimatuhul ghufron, ciri utama sifatnya Nabi gampang nyepuro. Yansahu lil insan. Dan Nabi punya niat baik pada seluruh manusia. Wa yafsahu fil ihsan, sering melakukan ihsan. Dan sunnah Nabi ngoten kan luwih sering kula Quran ya wis hafal mulang. Wasimatul ghufron kula gampang nyepuro, sampeyan ngaji angop ya ora tau tamu. Yansahu lil insan, kula bedina nate tiyang mulang. Wayah sahu fil ihsan tak gawe gampang. Kula mulai ora tau. Itu sakmene kudu podium kudu wong dilo ya ora. Pokoke anggere ke Ahmadiyah ya madhep mulon ya sudah. Lho itu kan dawuh Aisyah ketika ditanya kaifa kana khuluqu Rasulillah. Dan itu semua dijawab oleh ahwal, oleh sebuah perilaku. Ndak ada Aisyah jawab nganggo atribut. Oh Nabi itu jubahan serbanan. Tidak ada itu. Memang itu sunnah ya, itu sunnah kan jangan salah paham ya. Tapi itu sunnah yang tidak dijawab oleh Aisyah. Sunnah yang sampean jawab sendiri, paham? Aisyah yang istrinya Rasulullah ketika ditanya kaifa kana khuluqu Rasulillah, beliau jawab kana khuluquhul Qur'an wa simatuhul ghufran yansahu lil insan wa yafsahu fil ihsan. Semuanya akhwal wa ya'fu 'anil dzambi idza kana fi haqqihi wa sababi wa idza di'a haqqu wa lam yakun li ahadi marra'ahu badihatan haba wa idza ta'ahul miskinu ajaba yaqulul haqqa walau kana murra wa la yutmiru lil muslimin hisaw wala dur. Semuanya itu akhwal, satu perilaku sosial. Saya mengakui kalau serbanan sunat. Ya saya ngakui. Tapi sunnah wis karena saya mewakili yang akhwal tadi yang apa? Lah mungkin untuk sampeyan monggo kalau untuk ngisi sunnah. Tapi mbok ya adil itu. Ini bukan kritik mboten nggih. Yang meyakini serban sunat kan sudah banyak dan itu bagus. Tapi cobalah juga meyakini ahwalu Rasulillah. Makanya mansana sunnatan itu rata-rata ulama maknani siapa yang ikut sunnahnya Nabi. Rata-rata ulama nafsir ahwalu Rasulillah wa af'alu, perilaku sosial Rasul. Makanya terusannya wa idza da'ahul miskinu ajabah, kalau dipanggil orang miskin ya datang.
Ya maksudnya ada harus orang miskin manggil pas resepsi kawin boten. Misalnya ana wong melarat kuwi di sepeda motor, wong melarate yo ngeteroni puskesmas ya mbok terno. Wong melarat lara yo nukono misale minyak kayu putih mbok tekani. Ora kok ngerti-ngerti mbok urusan walimatul urus sing wajib piye lho. Payah. Lho lan padahal miskin aja pe ora ana hadise urusan walimatul urus mboten. Kalau orang miskin manggil ya dalam riwayat hadis ya Nabi sering dipanggil orang miskin, ya Rasulullah mbok datang ke rumahku, ada apa? Terus ya Nabi, saya tuh ingin rumahku sing elek jenengan nate salat teng mriku. Ya Nabi datang ya salat saja ya ora ada jamuan. Fi ayyi makanin aradta an usolliya fi. Kamu di tempat mana kamu seneng salat teng mriki ya Rasulullah. Ya Nabi salat. Sing ngundang ya waras pisan. Kenangan mek Nabi kok mae dienggo salat Nabi. Sampeyan tahu tanggung kiai kon salat. Kon mromosekno anakmu iku paham. Dia itu nggak nugih kersane ketampi PNS. Padahal kiai ini dia anak era PNS. Kalau dulu kan sahabat ngundang Nabi itu ya gitu. Ya Rasulullah, saya itu ingin sekali engkau sholat di rumahku. Fatakhidahu musollan. Kemudian tempat yang pernah engkau sholati mau tak pakai musola pribadi. Makanya masjid kiblat itu rumahnya sahabat. Karena dulu Nabi pernah sholat di satu tempat. Adalah ono perintah tahlilul kiblat itu di rumahnya sahabat. Itu sahabat dulu itu ngaturi Nabi itu kenanya ingin Nabi pernah sholat di situ. Ya ilmu ngeten ini mentek. Ya untungnya ten kula. Dadi ana sing eling-eling ya, Bang. Nah, sampean kudu syukur ya. Artinya syukur ya. Orang kayak saya itu ndak usah sampean dikte-dikte ngikuti hukum adat. Kalau ngoten sampean gelo mergo kula ora iso teko, kula ya gelo perkarane ulama kok mbok atur. Makanya saya sering guyon cerita, saya itu kalau di pasar Pandangan dulu tuh anyaran boyong sering di pasar, ditanya sama Gus wong alim kok di pasar, piye? Aneh tuh, ya aneh kuwi. Aneh piye? Bodohnya wong alim. Kadang masyarakat tuh tidak sadar keanehan dirinya sendiri. Mereka enak saja merasa kalau orang alim ke pasar itu aneh. Mereka tidak sadar orang bodohnya wong alim ya aneh. Enak saja mereka mikir sepi. Faham ini supaya sampean Allah kan apa tar. Makanya untuk Rasulullah, Nabi itu sering ngendikan ana tamu hormati. Tapi etika mertamu di Rasulullah itu walakin idza du'aitum. Mertamu Nabi itu nunggu ditimbali. Walakin idza du'itum du'iya mabni majhul. Ketika kamu ditimbali fat. Jadi ya ayyuhalladzina amanu la tadkhulu buyutan nabiyyiku illa ayyudzana lakum. Jadi untuk sowan Nabi itu nunggu dipanggil. Meskipun sahabat tuh rindu Nabi, tidak berani sowan ke dalamnya Nabi. Kalau ingin ketemu Nabi di barengno pas sholat jamaah, karena Nabi pasti keluar di mas. Andai kan Nabi nerima tamu di rumah, ya ora sida dadi Nabi. Amen nampa tamu. Makanya la tadkhulu buyutan nabiyyi ku illa ayyudzana lakum, kecuali kamu dapat izin. Nunggu dipanggil. Wa idza du'itum kalau dipanggil lagi fat. Ya sudah begitu. Tapi sekarang itu ya sudah begini. Ini kulo cerita ilmiah saja. Saya tidak punya kepentingan apa-apa. Ya kepentingan kulo ben ra mbok tamoni jujur mawon. Nah, taman cuma gue iling-ilingan dulu itu kalau sahabat itu ketemu Nabi pendak sholat sama pendak ngaji. Paham ya? Jadi saya memilih sikap begini itu bukan tidak saya pikir. Jadi kalau ada kiai lain yang beda dengan saya tidak apa-apa. Kalau lama lain beda tidak apa-apa. Justru seninya rahmatnya umatnya Nabi itu istilahu aimati rahmah. Khilafnya umatku itu rahmah. Mulane aku khilaf ben rahman, aku podo kan gak sido khilaf. Dasar duwe buat khilaf. Jadi sebetulnya jelas ya ayyuhalladzina amanu la tadkhulu buyutan nabi la yudzana lakum la ta'amin ghairu nazirina inna walakin idza du'itum. Kalau kamu ditim. Nah, padahal setelah tidak ada nabi tentu yang mewarisi nabi adalah ulama. Ya minimal itu ya ulama itu pokoknya kulo kenangan bejengan yang ngaji. Misalnya kenal Gus Ba ya kenal nabi pas ngaji ya sudah gitu. Sahabat kenangannya sama nabi ya gitu. Nabi roh jeneng ora cuma aku betina jamaah mbek Nabi. Ya sudah gitu kenangannya. Yang kenal Nabi ya sahabat papan-papan atas ya. Makanya sahabat tuh ribuan tapi pancet sing muncul ning hadis Abu Bakar, Umar, Utsman, Ali. Karena yang lain memang enggak kenal, hanya ikut sholat, ikut ngaji. Jadi ya enggak tahu muncul ning apa? Hadis. Muncul-muncul jam'un min sahabat. Waduh. Muncul
rombongan. Ya karena mereka kenangannya Nabi ya benda sholat, benda apa? Pengaji. Paham gitu. Terus di pulau suka di resep liyakil lama tafrahu bihi, mesti yakil lama tazanu bihi, supaya sedikit sekali yang bikin kamu senang, maka akan sedikit sekali yang bikin kamu jadi misalnya bayangno bojo ngoten. Bojoku alhamdulillah cah Islam nak sholat madhepmu. Jadi misalnya roh cerewete, roh judese, roh kukur-kukure angop tenang. Tenang. Mergo jais tenang karena tarifnya mini. Jajal misalnya tarif bojo kudu senyum teko wis maca. Bareng roe teko waduh wis bar. Itu dari hikam gampang. Makanya hikam itu punya cerita. Suatu saat seorang raja itu dapat kiriman gelas keramik yang indah sekali dari Zabarjat. Terus bertatahkan intan, pokoknya serba mewah. Raja itu senang sekali. Ketika tanya penasihatnya, menurut kamu gimana gelas? Ya gelas ini indah sekali, tapi sebaiknya raja tidak punya aja. Loh, saya senang kok sebaiknya tidak punya. Saking senangnya raja itu tiap minum pakai gelas itu, kalau tidak ada nggak mau minum. Suatu saat gelas itu pecah, susah sekali raja. Terus memanggil penasihat, iya bener kamu. Kalau saya dulu tidak punya malah tahu pecah. Jadi dulu raja itu yang gelas atom gelem, gelas biasa gelem, kan menjadi bunga yang gampang kan ringan. Tapi sekarang bunganya bersyarat, kan menjadi tambah repot. Sama, aku di sini bojo aku asal wedok sampai sholat madem seneng. Tapi setelah kamu pakai tarif yang macam-macam kan tambah senengnya ngenteni maca, ngenteni ramah, ngenteni servis kan repot. Ya kula bojo kula sering janggal. Kepengen kula niku ngamuk, iki kula bilang ngamuk opo kowe Islam. Kowe ya rohku ya Islam ya salat, ketoke madhep wulan nang ngamuk urusan opo.